Jaya Kesuma wani karo wanita klebuandamu kawulane Kanjeng Dipati Panembahan Mas ing medene bubar mawon timbane kuwi lara tekan pati aku ngeman nyayuni dasar putrane nak tenang kalau Jaya Kesuma apa? Nek Jaya Kesuma tekaning lara kaya ngene iki. Sesuk nek upama ora entuk pombo ndek sing mareke sapa? Ya nek ana luput sing luput karo Retno Demlah njaluk pangapura ya. Aku njaluk waras. Bangun prayat engkang suci raja-raja pikir ki iso maya. Nek seliramu kok angel to. Kira-kira nek ora saguh karo Jaya Kesuma ki jane kira-kira ana sing kirane kok antep ki sak jroning pikir ki sapa? Jaya Kesuma. Apa? Ing titiran ciki pancen aku kuwi durung mikirake babagan urip bebrayan karo priya. Gambang kawat tapur apa sing dadi awake kungkuramu dedek-dedeke watak wantune kabeh ora sarwa
lamun sira Saingatine jaya kesemua wis ora kurang-kurang. Libakake nang selem ngarepmu. Kaya ngopo to saingatine Retno Bumi. Rasa nopo sing dadi apa sing gagayaku? Jur kamu piye nang dina?